Mbak Windy ngene iki. Kandhani aku omong ngene iki omong tok ae aku ndongakne awakku gak dudur kok yen. Lah iya. Ya, gini. Jan piyai kok oron. Lah iya. Mancing ajur-ajur. Matur nuwun kula ndelok teng YouTube meno kadang iki tenan pura. Wis rupaku ning YouTube ngene iki sinden roll on aku lah. Kok roll on iki sing kados ngendikanipun panjenengan. Oron. Oh lah, roll on iki bat kelek ya. Heeh. Iki apike bintang tamune ya gen leren sik, gen ambekan sik ya to. Gen tos sik kringete. Nah. Kok nek wis tos kringete lagi di lah kene keparang jumeneng. Ngono ya, Mam. Sak lagu ngas. Apa? Iki lali janjine. Sapa? Kae sing cedhak yu Darsini kae. Jenenge sapa kae? Dik. Sapa? Sukma. Oh kok krungu kok. Sapa? Sukma. Lah. Ya sugeng ayo. Bengi iki ya diberkahi karo anu mboke. Sapa? Mbok Darsini. Sapa kuwi? Wah, kuwi rikala jaman aku ning negara Gondang. Lara sing ngopeni ya kono kok, Nduk. Lah iya. Wis kaya godhong jati aking kae. Rambuté gondrong awake cilik. Tinggal bojone. Ah iya. Bojo sapa? Ora. Kancaku mburi kuwi lho. Ah iya. Ning alhamdulillah wa syukurillah Gusti Allah ki ora saring. Contone masmu ki lho nang wineng. Bare entuk ya lho, nyatane ya alhamdulillah dikeki bojo ya sing tuk makninah. Ah iya. Wes, iki Mbak Yuku Darsini kuwi. Wih, diwet-wet. Iya. Pepunden ya, Mak. Iya. Kudu dipundi-pundi. Wih, saiki tenan kok, Nduk. Wah, jan ari nderekke bapak iki mongko kanca-kanca abdi kuwi wis do sowan ana ngarsaning Gusti lah. Iki abdi kari pira keji. Sindene ya mung kari kuwi dak. Iya. Kuwi di anu kok anggere entek nut ki baterai kok, Nduk. Anggere rada surut ngono terus dicas meneh. Ah iya. Nggih, matur sembah nuwun nggih, Yu. Ah iya, Yu Darsini ya iya. Yo, anu keparang jumeneng. Nah, iki jumeneng. Dek Asih ya, nek ra kleru. Selamat. Kok Asih? Norma. Sukma. Arum mawon, Pak. Nggih, ini jumeneng kene Dik Sukma, kene. Wah, sinden iki nek boros neng babakan ambekan ki ya Dik Sukma. Kok iso? Ada irunge dawa ngene marai kuwi tenan penduk. Boros neng ambekan. Ah iya. Dik Sukma kepareng dipun cepeng mikipun. Nah, nggih, ampun. Pinaringan asma Dik Sukma sinten? Sukma sinten? Arum Sukma, Pak. Arum Sukma, Pak, ngoten nggih. Nggih. Oh, nggih. Mboten, Arum Sukma. Oh, Arum Sukma. Nggih. Mbok nek nyeluk aja Pak to ya. Lah pripun? Ya Mas apa Mas Dalang? Om. Omplong mau piye? Iya. Ya, iso ade ngakoni kok nggih. Wong umure wis 52 lho sesuk iki. Ngono. 52 ki nek dhuwur uda iki kok sembodo kae. Nah wis mengisor wis nglokro. Ah iya. Gini. Pidalan saking pundi, Dik? Kula Padas. Oh, alah tangga mriki nggih. Padas. Piyayi. Padas kok ya luar biasa cantik-cantik. Nek ra kleru Padas ki panjenengan. Nggih. Terus
Yovika gitu. Nggih, leres. Aku ki lali nek Yovika ki omahe kene lho coba. Kok ya ora mampir ngono lho aku. Ayo. Kae ya terselamatkan Yovika kae. Kae wis pisah karo kakunge. Ayo. Lagi kancan mak. Oh iya, tak kira wis omah-omah. Ayo. Ya akeh kok iki. Sinden siji loro. Wah, akeh kabeh iki duwe lelakon dhewe-dhewe kok. Ayo. Dadi tiga prung. Ayo, gumun aku. Moko nek ya nyawang sing aku ki nyawang piye karo sing wedok apa ya katarak lho coba. Sing wedok ki sayu-ayu pinter golek dhewe. Ora wah tenan. Engko bar iki engko mulek-muleke kagenti. Iya. Yo, kaya ngapa, Dik? Lagune. Iki mau ngersake. Lali janjine. Menika kagem kadang-kadang kula wonten ing Kampung Lele. Iki kudu dipinangkani. Mergo sok sura ya arep wayangan. Iya. Yo, kaya baca. Dados. Yo. Dek Suksma Ayu, waduh ya. Luar biasa. Nggih, matur sembah nuwun Dek Suksma Ayu. Nganggo ayu ya piyayine ya cantik kok. Lah iya. Mbah nuwun sampun pun pinangkani. Ayo tumpake prau. Mapak Mbak Eka uget-uget keparang jumrah wonten panggung. Yo. Selamat malam Mbak Eka. Inggih, selamat malam Biung Mbak Yulimbo. Kula ingkang nderek sowan. Wah, jan. Piyai kok suarane lenggut. Iki nek piyai sing padha ya ta ngrungokke ana dalem umpama disender radio ngono kuwi suarane Mbak Eka no wah wong-wong wis mbayangke. Piyai iki mesti dhuwur, lencir ya ta. Rambute ngandan-andan ngono kae.
Lajeng panjenengane tindak rawuh wonten lokasi. Heeh, bareng ngerti kasunyatane. Anipun mesti Lho. Kok padha aku ya, Mak. Oh, alah kaya anu limbo ngaten. Heeh, mung setugel coba. Arep ngomong kaya tremos e kok dadak teko limbo, teko apa? Ora. Matur Mbah nuwun nggih. Pokoke enten awak ya gur kaya ngene iki lho kon piye. Wis disyukuri. Wah, kok aku niku bakune bersyukur. Iya no. Nek Pamane ngene iki malah ngirit anggone gawe klambi kok. Cukup pira? Lah ya sak mending Mbak Sinden menika 2,5 meter nek kula Iya. paling ya sak metere cukup. Cukup ya, Nduk. Lah panjenengan ki gedhe duru nek buntel kangelan kuwi. Maksudnya nek gawe klambi. Lah kok langsung kon buntel ki? Maksudnya buntel jenenge klambi lak ya dibunteli ngawak ngono. Oh, maksudnya buntel klambi nggo anu kuwi to. Oh Ya iya matur iya. Mbah nuwun jenenge kula wau tere bintang tamu. Wah matur nuwun. Umumipun bintang tamu nika nggih dipapak panitia paling ora nggih ingkang gadah dalem. Bapak Sutresno paling ora to. Ana bintang tamu atik dipapak banser kaya maling aku. Sok bintang tamu pemaling aku. Pokoke wong mlaku nggih keng mriku waduh nikat. Kados ngendikanipun panjenengan bintang tamu biasane nggih. Ah, bintang tamu. Waduh, tremose teko ngono. Nganti anu sing padha-padha lenggah kuwi. Bintang tamu iki jare Kang ndi mongko selewat nang ngarepe. Nanti ora ngerti ya, Nduk ya. Nggih. Mboten napa-napa kedah bersyukur menika wonten wong jenenge dalan tol kae dalane dawa. Nanging untuk memperpendek waktu. Lho sing digoleki pendeke. Nah, ngono. Panjenengan ngerti tol ora? Tol. Tol niku singkatane tol niku lho. Tol, sirata mustaqim. Nah, dalan kuwi. Dalan kebenaran. Terus ada singkatane tol itu tak on election. Wih, apa ki mau? Jadi kita memberi pajak kepada negara secara langsung, take on election. Saat itu juga dinunulke kartune tet lah kuwi awake dhewe bayar pajak ning negara secara langsung. Wah, jan mletik mripate iki kae. Ya sak ndase barang kok iso ana sinden kok ora nek mripate. Piye? Aku nu gedhe aku. Matur mbah nuwun lho Biung. Nggih. Menika nderek sowan. Sami-sami. Wonten nggih dalemipun Bapak Sutresno Bonggo sekalian Ibu Warsiem. Lah iya kok iso jenenge nganggo bonggo. Lah nggih menika to kula maca wonten menika pamflet story WA menika kok Bonggo menika wonten werdinipun apa mboten? Lah iya. Jane iki nek bonggo ki kan nek basa Indonesia bangga ya. Bangga. Nek basa Jawa bonggo kuwi ayo bonggo ora kowe. Lah ngono kuwi. Bonggo menika wonten artinipun ki ambak. Basa Jawa nggih to. Nggih no. Mbok menawi Pak Sutresno menika nggih enten artinipun ki ambak. Nggih. Kok tak anu sowan ki ambak apa to Pak artine bonggo kuwi? Oh ngono. Nek Sutresno ngerti to? Es kuwi apa? Ngono. Es. Es menika nggih seneng tetulung suka weweh. Contonipun dalu menika gelar ringkit purwa ngadani hajatipun nggih menika mula kramokaken putranipun kekalih Mbak Windy kalih Mas Agivian. Nah ngene iki lho tak senengi ngene iki lho. Wah jan tenan nek mletik pindho iki. Terus untuk menyambung tali silaturahmi mboten ngemongaken keluarga kecil maupun keluarga besar nanging tangga tepalihipun dipun undang kados dalu menika dipun ndongaaken temanten kekalih mugi-mugi samawa. Sakinah mawaddah warahmah Allahumma amin. Amin. Lah. Nggih. Tempatipun dalu menika mapan wonten ing Sela Umpak RT 3 RW 3 Desa Tambak Kromo Padas Kabupaten Ngawi. Median. Wis jan kaya gareng bejen iki. Ngono gak omong aku persiapan sik. Lah iya. Wah jan tenan. Iki pote to. Saiki R. Rasa seneng lan rasa syukur diungkapke dalu menika Mahargya Putra Siwi Mbak Windy kalih Mas Agivian dipun
saranani nggelar Ringgit Purwa dalangipun Ki Jatmika Anom Saputra saking Surakarta Hadiningrat. Ya. Tak tampa jan elok tenan adikku wedok iki. Wis. Nggih. Noleh. Imane aja kuwi lho liyane. Iman gak oleh. Ra itu. Insyaallah kanthi rasa syukur anggenipun Bapak Sutrisno Dono Rasa Dono Weweh dalu menika dados berkah anggenipun Bapak Sutrisno menika pados rejeki. Amin. Jan elok. Nggih. Mula ya larang. Es, yo. Aja ngomong larang sapa? Menarik mateni pasar aku kowe. Ora, murah nih ya. Ngono kuwi Pak Sutrisno wis menggalih dhewe. Lah panjenengan mang priksani. Udar sini sak rencang-rencang kula. Mengko lek pun lencir-lencir dhuwur-dhuwur. Uget-ugetke kok gur sak mono to. Tak tambahi sithik gen iso nggo tuku gizi. Ngono. Gen iso nggo tuku gizi. Ngalah, muni gizi kan. Menyang ngadep rene. Gizi. Aku malah wedi kan. Ora nambekanku balik. Ya. Banjur es ya. Es. Es menika selalu nengenke marang paseduluran ora misal duwe rejeki ora dienggo dhewe nanging dienggo karo keluarga ageng. Dono rasa contonipun dalu menika nggelar Ringgit Purwa Ki Jatmika Anom Saputra saking Surakarta Hadiningrat. Iya. Nggih. Saiki isih loro. N menika nalisir. Keluarga ageng Bapak Sutrisno nalisir saking bebendu adoh saking memala durga mendak kala sirna. Iya. Sing pungkasan. Olah rasa, olah karya sampun dipun tindakaken Bapak Sutrisno minangka dadi tiyang sepah. Contonipun gula wentah Putra Wayah, Mbak Windy awit brojol ting ayunan dugi sak mangke puputing yuswa. Mugi-mugi keluarga ageng Bapak Sutrisno tansah pinaringan pinayungan dening Gusti ingkang akarya jagat. Amin ya rabbal alamin. Wah, ditindhi 10.000 ya dongane ya telidir iki kaki. Napa nggih? Ha iya no. Lah pundi? Sajene iki mau nang ndi mau? 10.000 mau tak kon ngeki 10.000. Walah 10.000 kok iki. Niku kedah 10.000 Pak, menawi mboten 10.000 mengke demite mriki mboten saged manjing ten ngene iki Kang. Napa nggih? Ha iya. Kowe yo juga kaya saka sajen. Piye? Apa padakno sindhen ningkung. Iya. Piye Mbak Eka mirsani para warga ingkang sami lenggah wonten nderek tirakat wonten dalem menika pripun? Nggih, bakunipun namung saged nderek dedonga biyung. Anggenipun Mbak Windy kalih Mas Agi Vian. Mugi-mugi dados keluarga ingkang bahagia. Menjadi hidup baru, memulai hidup baru, awal bahagia yang baru. Betul. Dan menjadi keluarga yang harmonis. Tapi batin terus gabur ngono kae. Nggih. Napa? Tapi batin gabur ngono kae. Iki omong apa? Mbah arah cetha. Dadi kagem sinau awak kula kiambak. Leres. Derek menika sowan wonten dalem Bapak Sutrisno, wonten nunen-nunen. Napa Mbak Eka? Harmonis kalau wau lak cinta yang sejati, tidak mencari kesempurnaan, betul. Namun menerima ketidaksempurnaan dengan cara yang sempurna. Ning kesempurnaan kuwi duweke Gusti Allah lho, Pak. Leres nggih. Contonipun mbok menawi mengke Mbak Windy lagi anyelatine Mas Agif iso ngeyem-ngeyem. Carane piye? Ya carane ya dirayu, dijak komunikasi apa to sing marai anyel. Ngaten. Lah kula urung omah-omah ning mbok menawa iso tak nggo sinau besok mbok menawa aku jejodohan. Ngaten. Yen kowe Mbak Eka, sampeyan jejodohan kowe golek priya sing piye? Sing priye? Kowe kriteriane sing wong lanang sing kepiye? Kula nggih sing penting niku saling melengkapi kalih kula. Paling ora niki nggih dedek kula kados panjenengan ngendikake wau sak menten to. Semeter kotor paling ora sak golek bojo ya 2,5 meter apa piye. Dadi arek nyium ya.
Piye? Ancak-ancik sik. Nggih. Ndak kangelan kowe arep menek pelem. Ya nek aku nek golek bojo nek Penek-penek panjenengan pripun? Ya nek aku nuturi karo kowe ya sing penting wong lanang iki kuwi ambekan. Oh, sing penting ambekan. Iya no. Oh, berarti panjenengan misal rabi karo sapi ya gak apa-apa. Heh? Kuwi ya ambekan kuwi. Kok karo sapi? Lah piye jare sing penting ambekan? Ya tegese padha iso ngerti apa tanggung jawabe. Oh. Dalam arti ngerti sak sejatine awakmu. Oh, padha wonge ya urip. Padha uripe ya ta. Nek kados panjenengan ngono kula pun pitados to, Biung. Pengalamanipun Pengalaman apa? sudah banyak makan garam. Ya ora. Lah menawi panjenengan garwanipun nggih seniman. Boten, sanes. Oh, sanes seniman. Lah menika nek mboten saling mengerti, saling melengkapi sok kadang nggih cemburu. Panjenengan jejer kalih mbak-mbak pesinden nganten menika lak nggih cemburu nek pamane ora saling mengerti. Ning alhamdulillah bojo kula menika kaliyan anak kula sampun mengerti baik ah. Dados gaweane kaya ngene ya wis nek ning panggung kuwi duweke wong akeh ya ta. Nek ning omah kuwi ya duwekku dhewe. Lah ngono kuwi. Lah nek nganti neka-neka lah kuwi engko terus diputer. Tetak pindho. Aduh, mboten to nek Mbak Yu kula pun pitados istri panjenengan nggih istri solehah. Amin. Panjenengan ngresake daharan menapa nggih sampun dipun cepakaken, cawisaken. Panjenengan badhe ngunjuk teh, nggih pun dilerke teh. Panjenengan badhe ngunjuk kopi. Dilerke kopi. Dilerke kopi. Wadene panjenengan kok ngersake susu niku. Nggih. Dadak dilerke apa panjenengan nggih mundhut ki ambak? Nggih, kadang kula sok lali. Napa? Kula sok lali nek bar dilerke ngoten niku sok lali. Malah sok lari. Nggih, lali, sok lali. Kadang kula niku lali tok mulih ngono jeblok malah mlebu ngene tanggane. Lah tanggane kok meneng wae ya wis. Oh, lah ditotol tanggane. Lah yo ngono ki nane ndang dijipuk sik. Ya, lah iki. Istri solehah kaya ngono nek aku ya seneng banget. Amin. Pinter ngaji. Wong mateni lampu ngene. Wah ngekake ceklek. Heeh. Bismillahirrahmanirrahim. Kuwi contonen kuwi Kak. Bojo kuwi contonen. Genah kudu contoh. Mateni lampu. Bismillahirrahmanirrahim. Mekake. Mekake, nguripke ya. Cara-carane nek nang Solo nguripke lampu. Ngekake lampu. Heeh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Iya. Lagi mateni lampu ceklik. Innalillahi. Panjenengan sare laku gumun kok ya diyasinke lho kok iso. Lambemu. Mboten kok iso. Aja panjenengan ki ngira kok nek yasin ki nggo wong mati ki ora. Wong yasin menika dalam kandunganipun surat Yasin wonten keimanan dalam hari kiamat dan kehidupan setelah mati. Lah lek kagem pemut kita sedaya to Biung. Besok dinggo sowan marek ning Gusti to. Nggih nek kowe ngerti ra? Gusti Allah ki manggone ning ndi? Gusti Allah menika nggih manggonipun wonten telenging ati. Alah. Lha wis lumrah no. Ning jero atine dhewe-dhewe apa keyakinane? Alah. Gedawan. Wonten nggih. Wah, yo sing ning jero atine dhewe-dhewe keyakinane piye sing dirasuk lha kuwi mesti ana Gusti Allahe. Wah, cukup nek aku kuwi kleru kabeh. Pripun? Gusti Allah kuwi lho kuwi contone nang ndi ya ta? Gusti Allah nek tumrate panjenengan teng pundi? Nah, rikala aku ndelehke topi nang dhuwur lemari aku lali, ndelalah ketemu topine. Gusti Allah neng kene lha kuwi. Ya ta. Gak Gusti Allah ning nggon dhuwur topi iki gak. Tegese iki lho. Aku lali ndelehke topi nang dhuwur lemari to, bar ketemu walah Gusti Allah jebul neng kene. Kuwi ora kok ngono wi jenenge walah kaget bae iki kopiahku ning kene kok ora Gusti Allah ning dhuwur lemari. Oh, ngono to. Kok iso Gusti Allah ning dhuwur lemari ngopo kok iso apa sare apa piye? Ora. Wis jenengan iki percaya Gusti Allah ora mungkin sare, ora kena ngendikan kaya ngono kuwi. Lah, Gusti Allah ora mungkin sare. Lah sing gugah sapa? Oh iya ya. Gusti Allah sare sing gugah sapa terusan? Lah iya, nek gugah irono tak Sherlock nggone. Iya. Mbak Eka. Dalem.
Coba aku nyuwun gunganipun sampean. Nggih, mbok menawi. Tak wenehi kamardikan sik ya to. Suaramu kaya apa pupung para piyayi kene iki padha mirsani ya to jenjem lenggahipun. Nggih, wah menika senaringan sapa? Rencang-rencang pengrawit nunggal laras. Lan ingkang kula hormati Bunda Darsini sak rencang iki kula tresnani. Iki pengrawit Pelangi Rasa. Kok Pelangi Rasa niku pripun? Iya, dumadi saka pengrawit beberapa grup kok ya ta. Oh nggih. Oh saking Ngawi ugi terus saking PDX nggih ugi nggih. Iya. Kae sing ngendhange sing mimpin kuwi. Nggih nggih. Heeh. Nggih. Menika anu tembangipun ingkang jumbuh swasana nggih Biyung. Nggih. Nggih. Napa Mbak Eka? Wis imbangono katresnanku. Oh ngaten. Dimbangi katresnane. Ya kaya ngapa diaturke sik Mbak Eka. Iki ana panyuwunan kok Mbak Eka kon ngendang barang iki. Waduh. Wis. Masa enek pamundutan ngendang barang? Piye? Enten ngendang barang? Engko anu, pamudal kon kendang bareng terus coba kaya ngapa? Pengen ngerti kridane Mbak Eka. Nggih. Siap. Weh, kondalang. Oh nggih, weh arti sawer lho Kang. Ono kondalang genahe lho piye kok sok. Ya mengko ya kondalang kon ngendang, ya ora apa-apa. Nah, wis diaturke sik lagone sik. Yai sepuh sami tasih lenggah. Nggih. Ya dikeki lelipur. Bakune bengi iki suka parisuka ya Mbak Eka. Leres nggih, syukuran dalu menika. Wah niki kaya bareng karo Pakku, Pak Yono iki. Aku rikala mbiyen SMKI iki digoncengne Caruban dan sekitarnya. Wah lewat gunung-gunung jero gunung kae. Nek masalah kecantikanku nah wis gak masalah ya. Iya. Wajahe kaya pencopet organ ngene iki aku terus. Sing penting pede sik ya to. Nggih, Mbak Beti kula Pak Yono nggih kaya sprene gak tau ngebel. Wis lali jae. Nggih. Kontakmu ilang kok. Kontak ilang apa? Kono ora tau duwe pulsa kok. Oh, parah de pulsa. Nggih. Iya. Iki pengrawite sing lurahe Pak Deyono, Mas Yono. Iya. Yo. Kayak ngapa? Diaturke ya, Mbak Eka. Nggih. Saben dina ugi kula aturaken dhateng Pak Giyanto, Pak Bayan, Mas Bayan. Monggo. Angan marang yayi Ya. Harap urip matur Mbah Nun lho Bu Darsini, Ibu iki tetep ngomong karo anak-anake Kandhani kok. Wah mereka bintang pada masanya. Mereka spesial Tanjung Perak riyen zaman wonten nate diundang wonten Tanjung Perak pelabuhan langsung lho. Biyung. Nggih? Iya. Iya wonten Tanjung Perak mereka Surabaya. Aku samarku nek digawe wakpe. Wakpe ya apa? Wakpe sing teng laut nika lho. Oh, kana. Nggih. Iya. Luar biasa Bunda Darsini. Bunda Darsini. Nggih, nek ngomong karo adik-adine para putrane iki sabar mboten tau nesu. Ora ndek nesu kok. Mboten anggere wis muni gejek ngono wis. Ora nesu ning muni gejek ngono wis. Iya, witen arek nesu arek ngopo ya to. Iya, yuk. Bunga susah dilah
pun kakang atiku ra bisa Langgamipun nggih Biyung. Nggih, yo Cah, diaturke. Saben dina mong ngalamun jroning sepi samun among tansah kadulu wewayanganmu duh Kang Mas wong bagus linalitan bisa lali among tansah anggar cetati salewamu wong bagus tansah kumantiling pandung ming mitra lamun nang kono piye katresnanku piye mongko Kang Mas katresnanku bisa tundukan prasetyaku tak korbanake jiwa lan Kopling Cah, rada seseke. langsung Yo. mongko Kang Mas katresnanku bebasane tan bisa Luar biasa di luar. Kok biasa di luar, maksudnya biasa tanggapan di luar. Ah, iya, no. Nggih lah, piyai kok lari sih kaya ngono. Ah, iya. Nuwun aku jenenge anggere metu kok. Wah, Pak Dalang Jatmiko ning YouTube ceklik Pak Dalang Jatmiko. Sosesasi tanggapan kok iso ping 6 iki piye? Terus apa wae kuwi? Nek Ya swidak kuwi. awan bengi kok sik ngruwat barang. Dalang kok lari sih kaya ana ngabari aku ya arang-arang ngono kok iso. Ah witekno kowe melu karo Om Bayu ngono ya. Nek wong Bayu nek pas selo kan ya boleh dong. Oh iya. Nggih, nggih. Insyaallah wis pokoknen Nah. arep diku wedok iki wis tenan. Iya. Last joy. Wis Nah. pokoke ngono. Nggih, Pak Jatmiko sehat to terus. Amin. Tambah laris. Amin. Tambah berkah. Tambah apa meneh? Ya wis tambah apa tak dongane tambah bojone amine buanter mengkone. Ora. Nggih. Wis aku wis mungkur kok. Nah, nggih Aku wis adep ngulon. wah, wong nggih panjenengan kelak yo ndang mestine netepi menika rukun Islam nomor 5. Maksudnya madhep kula nek nggih badhe tindak haji Mekah to. Sapa sing ngomong? Lah mon madhep kula kuwi pun menep terus badhe tindak ngilen. Aku ki kadang sok nguyuh iki adep ngulon tak enterke ngalor ngono lho. Oh, kok iso teko kuwi to.
Nggih. Kuwi to. Ayo kene. Iki ana mandutan. Mbak Eka kudu ngendang. Ayo. Ngaten. Iya. Nggih. Piye karep kagungan kersa kersake ngono kok. Nggih. Ya, cepake sik, monggo mason. Kendange beto mriki napa? Monggo, kruson. Oh, nggih. Nah. Hati Mas. Lah. Gini. Beto mriki. Dicepake sik. Nggih. Karo rancakane di anu paringi mic Menika ingkang ngersake sinten Pak Sutresno? Pak Sutresno. Wah, Pak Sutresno leres to Pak pindah ngersake kula ngendang. Lah sing ngancam iki ka. Wis ngancam iki wiwit biyen Ngancam. kae. Lah iya. Nggih. Kedah ngendang Mas Atika. Lah nggih. Nggih. Iki kula ngendang ya, Pak. Nggih. Pak Jat Pak Sutresno. Kula ngendang lho niki. Tambah napa kok niku sowan mriki niku malah ora mikir masalah kuwi, Pak. Sing penting seduluran ya, Mbak Eka. Niku leres kok iso tambah apa? Iya. Mriki wis matur nuwun kok iso ora mikir babakan kuwi. Ora mikir. Kandhengi wis mbok lunasi ngene aku malah ora patek semangat. Batira semangat. Oh, Pak Tresno ki nek pamandono weweh ki Iya. piyaine ikhlas. Nika diniati ibadah. Oh iya no. Nggih. Pancen kuwi sok ben nggo Cadanganipun swarga, tiket swarga. Iso nggo madangke kuburan. Nggih. Wes. Kulino dana weweh ya ta. Nggih. Aku ngono ya uga seneng dana rasa. Dono rasa. Aku ngkeki rasa-rasa karo sapa ki ora tau tak jaluk. Wong ikhlas kok. Wah, lha panjenengan ki beda kok. Wah, anggere nek sapa sing rada mening sithik nek disayangi bar kedaden mbok tinggal. Ora nek kanggo contoh. Ora. Ka, Dalem. aja buka wadi ka. Mboten. Kuwi wis jaman rono-rono. Nggih. Ya jaman rono-rono kuwi. Maksudnya kedaden tresno, bareng ora jodone ya ditinggalke. Apa wae nek dudu duweke bakal diadohne. Lah Tapi iya. nek duweke Lho. ado kaya ngapa ya bakal disedakne. Rungokno nang winang. Anggun, Yayi. Kaya Mbak Windy ngene iki. Kandhani aku ngomong ngene iki ngomong tok ae aku ndongakne awakku gak jujur kok ya. Lah iya. Ya, gini. Jan piyai kok oron. Lah iya. Nggih lah. Manjing ajur-ajer. Matur nuwun kula ndelok teng YouTube menawa kadang iki tenan pura. Wis rupaku ning YouTube ngene iki sinden roll on aku lah. Kok roll on iki Sing kados ngendikanipun panjenengan. oron. Wah lah, roll on iki bat kelek ya. Heeh. Reksona aja ya Mas. Iya. Kok iso mosok rupaku koyo pentulan. Dicoba sik. Nggih. Nah. Kuwi anu no. Kuwi kudu enek cagake no Mbak Eka sing anu. Lah napa kalih nembang niki? Iya no. Mboten Anu enten sing sing- nyekel iki Mas kotak-kotake Mas Manto. Dicekeli mike. Apa sing sak ramban dipun rencangi Mbak-mbak sinden sing ramban kedua mengke Oh kok iya nembang ngono pripun? ya. Cocok. Nggih. Iki wis sik. Anggun karo Yayi. Nah, Anggun karo Yayi. Nah, gini. Nah, gini. Sik ramban ndang sik. Anu keparang jumeneng ngene. Anggun karo Yayi jumeneng sik ngene. Lah ganti persani. Pamirsa. Nah. Dibenake no Mas Manto kuwi. Lah aja lunga sik. Karo Mbak Eka rasa dredeg. Mbak Eka wis jinak. Masamu iki kok singo ngono aku. Wis Padha karo kanca-kanca iki lho Mas. Heeh. Mas aku roh sinden aku ya demit aku Mas aku. Wajahku singereng lho biasane. Nggih. Manis lho, Eka ki manis lho. Oh, kandhane. Masa aku lah manis. Tenan. Tak kaplok raiku. Raiku dhewe. Iya. Nggih. Jan, ngene. Iki dites riyen apa mboten? Oh, ditesik kendange. Ah. Tang dudu black. Nah, ini coba. Kayak ngapa? Ah, wis. Rada dibanterke sithik mike anu kurang banter ketoke. Ketoke kurang banter ya. Nah, ini. Nah, yo balane tang dudu black. Nah.
dudu tong. Kendang kok ya iso omong. Ya, aku gumun aku gedang iso omong. Pak Bambang tuku gedang. Lah iki. Nah, iya. Pak Bambang tuku gedang. ning ndi? Lah iya nang anu no Kertosono. Lah iya. Ya. Ya. Sik sabar ya Mbak Nun. Edan kok ya apa-apa iso iki lho gumun aku. Kandhane kendang iki kok ya iso. Aja mau ngendang nyopet lho iso lho iki. Oh, lah padahal raiku brangasan. Ora. Wis pokoke manis kok nen Mbak Eka. Ayo wajah kulo wajah little body. Hah? Apa kuwi mau little body? Silete gater kelebon wedi. Bar mantai kulo Pak. Iya. Piknik ping pantai. Nggih. Terus bisa Mas. Pak Bambang potong rambut. Iki seneng aku. Heeh, iya coba. Dino dicukur gak butak ya rambutnya. Suarane piye mau? Pak Bambang potong rambut. Kok suarane beda ya, Kak? Iki ya rambut ning panggonane rambut beda ngono lho. Oh. Ana perangan rambut ya, ana ning mustaka, ana ning kelek, ana ning dada, ana iki iki Dada mudhun sithik lah. Terus rambut kentol. Kentol, ayo. Terus dhuwur dada, iya ta? Brengos. Brengos. Brengos alis. Kumis. Kumis. Warna-warna. Akeh lho, wah seneng aku. Pak Bambang potong rambut. Nggih, niku wau. Iya. Iki ya iso omong. Piye coba apa iso omong coba? Lah iya, gak iso omong, Ding. Kak iso omong piye? Coba. Kendang ya iso omong. Coba. Gak krungu. Kok ora iso krungu? Coba. Sik. Iki ya iso omong liyane kuwi kok. Piye? Oh. Ngerti ora? Wah. Ngerti ora? Ora ngerti. Apa kuwi mau? Iki kowe apa kenek telek? Oh. Iki ya iso omong iki. Pripun? Nah. Pripun niku? Aku kena telek sithik. Piye? Lah iya. Iki? Ora ngerti apa? Kocluk. Padamu. Ayo. Omongan kutho. Oke. Yo. Anu, podang kuning ya, Kak? Nggih, wah. Menika pesindan hebat-hebat Mbak Anggun kaya sarjana seni. Heeh. Mbak Yayi. Sik dikenalke sik. Wonten UNS. Heeh, dikenalke sik Wis Mbak Anggun. Nggih. Dari mana asli? Saya dari Tulungagung, Jawa Timur, Padalang. Masih single, double, long set? Sudah punya calon. Calon? Nggih. Alhamdulillah, ya. Melu seneng aku. Wis. Dari Tulungagung. Matur nuwun. Nglerek Yayi. Iki nganggo basa Mandarin ya. Selamat malam Mbak Yayi. 我是好大叔。 Lho kok saged maksudnya pripun? Kok basa Mandarin? Lah aku mudeng no. Pripun ceritane? Omong coba. Omong, Dek. 我是好大叔。 Baik, saya baik-baik saja. Oh, benate kok ya awakmu wis Iya. mangan bakso ngono kok iso baik-baik saja. Loh. Urung ono sik to, Kak? Urung ono sik. Coba mau. 大叔你好吗？ Lho, Oh. baksone regane pira, Pak? Ngono kok iso baik-baik saja iki kok ndi? Niku sejarah pripun Mbak Yayi kok memakai bahasa Mandarin? Tekono dhewe. Lah, Mbak Yayi lulusan dari mana? 我是上立一大学。 Oh, tahun Ora pira? lulus-lulus tase tak suwek. 上立一大学在首鲁，知道吗？ Ngerti ra? 首鲁知道吗？ Oh, nah aku ngerti. Pripun? Lulusan saka Universitas 11 Maret Solo Surakarta. Bener ora Mbak Yayi? 对。 Oh, kowe. Oh, kowe anak kethek, kowe. Kowe? Kowe anak kethek, ke. Iya, Rok. Tadi kethek karo bro. Lah, Wis sak omah isine
Ngonoan kabeh. Oh Mbak Yani Mbak Yai saking UNS jurusan bahasa Mandarin. Bahasa Mandarin. Tadi iki tadi memang benar-benar bahasa Mandarin. Jadi ora basa slengean ndak, tapi memang ada artinya. Luar biasa. Nggih. Lah kaya ngono kuwi. Sinden hebat. Kudu ditulodo. Nggih. Nah. Nggih. Aja mung nyinden tok ning ya sekolah sing dhuwur kaya Mbak Eka. Mbak Winong iki ya ning UNS. Mbak Winong UNS. UNS. Wonten Fakultas Bahasa Jawa. Bahasa Jawa. Hebat. Oh, nek Mbah Darsini? Mbah Darsini nggih. Oh, neng anu, kuwi nek awan kuwi yo. Kuwi neng komputer. Wah, teng komputer. Nek bengi, ayo dikecekel terus dihukum. Ngomong-ngomong nyolong komputer. Mbah Darsini kon riyen jaman riyen presidenipun Mbah Gondo Darman. Lajeng nate menika sawargi Kinarto Sabdo. Nate Milan nggih Ki Indro Susmono nate dereng kowe. Oh, lagi ya dalange wis meninggal kabeh. Heeh, mau kari presidene. Lah iya. Nah nggih. Sing disidani wis anu kabeh, sedo, iya ta? Lah iya. Ya diwet-wet kuwi. Nggih. Mula tak kandhake mau ngarep, iya ta? Engko nek sekirane baterene rada mleret dicas meneh. Ya laku batu. Yo, Pak Eka, kaya ngopo? Nggih. Yo. Podang kuning. Seragentina. Kaya ngopo? Yuk. Monggo. Esuk awan ning omah wis ora krasan keluyuran anggoleki sing tak sayang mubeng diterangku goleki ora krasa esuk awan nganti wengi manen
si podang andudut ati kepranan ora manduh atiku sang saya ndadra son sanani sun pekat kulut Wah, terima kasih. Matur nuwun. Matur nuwun bangun Mbak Yai. Yes, kendangnya disingkirke sik. Kok nek ning kene tak dol. Kaya pesinden. Tukang adol kendang. Nggih. Matur sembah nuwun. Nggih. Menika tembang nika kula kentenaken ugi Pak Pomo wonten Jember. Wah. Iki ngersake elo-elo tembange elo. Kangge to Aku kancaku mburi kuwi. Ah iya. wong mumpung Budar sini nggih anu pareng rawuh isih lenggah kok nggih. Kuwi mau nyuara terus kok. Ku nek kebanyakan nyuara kok ndak malah dadi beser. Nggih, kan menyebabkan sakit tenggorokan. Karena kalau banyak itu berbicara dan nembang yang nada tinggi nanti bisa sakit tenggorokan. Iso lara. Matur nuwun. Nah, Menika kula sampun. nggih lenggah sik. Wah, matur nuwun. Kula ampun ngendang lho Pak Tresno. Nggih. Kula lungguh riyen nggih. Ya no. Ya, generen sik. iya. Piai Putri anggo diprosen lho cilaka malahan kene. Wah, lungguh lho Pak Tresno. Pamitan kula lenggah lho Pak. Pamit mbok menawa kok sik dikon namborin apa mbedhok Lah apa iya, ngono. mulane kuwi. Dadi wis. Nah no, Pak Tresno kula lenggah riyen. Mah. Iya. Tinggal katresnan. Menika saking Mas Mukhtar, menika kamasipun Mbak Titik Nurma. Oh nggih, masaran. Mbak Titik Nurma niku kolomben penyanyinipun Pak Demantos. Nah, sing sida apa ora, Dik? Jok sembrono, Dik, ngono kae to. Ah iya. Coba diaturi anu. Yo, Mbak Winong iki kudu di jaranke Mbak Winong iki spesial jaranan. Nah iya. Karo sapa, Mak? Sing durung sik anu Dik Wanda mau wis ya. Wis, kae wis. Yo kae. Anu sing cerak Mbak Eka kae. Dicoba. Dik sapa kae aku maru tepung aku. Nah, ini wis jenenge sapa Dik Eka? Mbak Eka. Dik tepangan sik ya. Heeh, kenalke sik. Namanya siapa? Jangan takut-takut, Pak Dalang sudah jinak. Nggih nika anu nembe nderek ajar ki tekok karo Mbak Yune manggile apa? Pak apa gimana tak Pak D ae no. Kok ya mbok ya ngenomke sithik ngono, Pak D. Dengan iku di anu sepuhke Piye? kok cara mono nggih pepunden. Duh, kok pelaku punden iki Sing piye? kedah dipun pepundi-pundi. Oh, iya. Paling ora panjenengan iki nggih leluhur kok iso. Lah, malah. Derajatipun inggil ingkang luhur. Kuwi to. Ya, wah jantenan ya. Pak. Wis, pelawak iki nek ngomong iki jauh. Kene, berdiri, jumeneng. Kene, karo Mbak Winong. Kok gen diajari Mbak Winong. Carane joget, arep pengen joget piye? Arep joget neleter ngono kae. Wah, Mbak Winong iso. Mbak Winong. Arep joget woyo-woyo iso Mbak Winong. Kene karo Mbak Winong jumeneng. Ya. Ngancani Mbak Winong. Ninggal katresnan. Ya. Kayak ngapa? Ninggal katresnan. Apa ya? Golek ngelagon. Ya, ninggal katresnan petembangan ya ninggal katresnan wae. Heeh. Gini. Ninggal katresnan. Iki ya jumbuh kalau lakone Winong no. Apa Pak? Saya kenapa? Kenapa adekku? Kok jumbo iki pripun? Tegese lagune kan ninggal katresnan. Dadi Lah. sing ditresnani wis ditinggal. Ngono Oh, wae. ngono. Yang penting Dek Winong sehat bahagia. Sehat bahagia alhamdulillah. Alhamdulillah. Kapan-kapan main sama kakak.
Kemana? Sama AA. AA siapa? AA Zat Miko. Ya Allah, Iya. AA, ya Allah. Kurang piye coba? Ngaruh AA. Bukannya kakung tak saya manggil. Kok kakung iki? Lan jenengan saumuran kakung kula. Kakungnya umurnya piro kakungmu? Kakung Coba. umurnya 70. Oh, lah aku 17 mlaku kok. Diwalik, Pak. Ayan, ninggal katresnan. Dek siapa namanya? Siapa tadi? Naza. Naza. Oh. Dek Naza masih sekolah? Masih. Masih. Nah, iya. Masih di mana? Di SMP, SMA? Diisi, Pak. Oh, diisi. Tapi masih semester 2. Oh ya, kapan-kapan tak isi. Nah. Tegese iki diisi ilmu sing bener ya ta. Wow. Cekal nih Kak, rene Kak, dikandani Kak. Ganti anu karo Eka, karo dibimbing karo Eka. Nah, gurune kan Eka. Nggih, mboten kok. Heeh, Ning piye? nggih kula anu remen Heeh. menawi panjenengan mungkin ndaku kalih Dik Naza to. Piye? Ning anu jajare kok kon ning kene wae melu aku. Mm-mm. Tak kira dadekke sinden padahal pek dhewe bae. Ora, masmu kok Lah padha nggih ku dipek sapa? dadi sinden dhewe ngeten le. Oh ya. Dek Naza, Dek Naza iki. Dek Naza, rumahnya di mana rumahnya? Jepara. Wah, jauh sekali. Bisa ngukir? Mukir hatinya Bapak. Berarti bisa ngukir di hati Bapak. Oh. Iya. Yo Zar apa-apa. Pak Zat nika kok diukir. Paling saurunge diukir ya diamplasik bar diukir dipernis niku. Kan mereka terkenal meja. Ora apa-apa, gojek ya Dek iya. Pokoknya ndak usah takut gitu. Itu mic ya. Kalau megang mic yang kayak Mbak Eka tadi. Nah, gitu. Jadi jangan membayangin apa-apa. Yang penting itu mic. Nah, itu dibayangin. Ndak usah, jangan takut sama Bapak, jangan takut. Oke? Oke, semester 2 itu memang harus banyak-banyak apa ya istilahnya harus banyak serawung gitu loh. Banyak serawungnya apa Kak? Bahasa Indonesiane? Banyak serawung itu banyak Bersosialisasi. bersosialisasi. Lah kuwi lho kaya omonge Dek Wino lho. Bersosialisasi. Alah, Bersosialisasi. Bersosialisasi, interpretasi, sambetrasi kuwi lho. Sosialisasi. Sosialisasi. Alah, bersosialisasi. Ya, wis kaya omongmu kuwi lho wong loro. Nah, jangan karo ibu-ibu PKK ini tenan. Yes, komplit. Ya, yuk diaturke ya. Nggih. Coba aku ngetes suarane Dek Naza sik. Dek Naza sik. Apa ta Dek lagune? Nggih. Lagune. Mek. Wis. Ya. Yo, cah monggo. Ayo dadekke.
Mimik sik. Terima kasih. Mbak Eka, sini. Oh nggih. Berdiri lagi. Nggih, Pak Jat Iya. nika. Mbak Eka ki yo duwe murid lho jebule. Nggih, mboten murid engko Heeh. nggih anu rencang adik tingkat ngeten. Oh, ngeten. Nggih. Nggih kula nderek seneng mawon to, Byung. Nggih. Nek cah nem-neman sakniki tesih gelem ajar sinden. Betul. Nggih. Nggih, leres pokoke disengkuyung ngono kuwi. Nek perlu dipecuti. Dipecuti kaya sapi. Tegese dadi pamecut ki lho. Oh, riyen kula wah menawa ndereke Budar niku ngono Heeh. urung rupa wong. Wah, sapa? Dadi kula kok Ora rupa wong ki terus apa terus? arek melu macak kaya kancane no dandan masaku yo tak kei wedak masaku ben putih malah wong dasare kulit ngono kuwi ireng Heeh. malah dadine klawu. Ngangger mbiyen angger anyak dandan ngono sing njari ana sing ngalisi nggih Mbak Dita. Oh, Dita kae. Kuwi masalah nggon iki kei benges. Engko sing njari Pak De Mangun sing ngegong kuwi. Ngono dadi. Nek gajeken sing nglambeni aku ya dhisik ya. Alah masa iya. Masuk lali. Yang nggih wong nek terah kula riyen sing ngomong biyen jenengan. Lah iya, Pamane jan kula- cilik tak itik-itik bar gedhe kok ya jan semono. Oh, lah ngantek indil-indil ngantek sak menika. Ondol-ondol. Alah iso. Iya. Nggih, matur mbah nuwun. Ya. Dukunganipun Pak Jat nika. Wong iki ade memulainya ya sore jam 09.00 mulai. Nggih. Iya. Anu, engko bab lelagon diaturke nggon gara-gara ya. Nggih, nderek wong para tamu tesih sami. Lah iya, engko- Nuwun, sami lelenggahan jenjem. Engko pas gara-gara kowe iku tekan dalang endi ya? Oh ampun toh. Hah? Iso dalang wedok ki wah. Iso Lha piye? dinginane nek cerita kok. Heeh. Ning kono nek delok cah cilik-cilik. Kok sing iso? delok komburi kelir. Nek jarene Piye? delok komburi kelir, walah dalange edok, uluke gedhe ngono be. Suluke. Lah krungune ngono. Lah ya suluke gedhe gandum. Cedal gak iso omong. Dalange edok, uluke de ngono. Lah nek kuwi carane pemaku lu bocahe rene terus tak jedel anu nek ilate rada dipadotke sithik. Wis dadi cetha. Nah, ngeten. Lah iya no. Dadi anu suluke gedhe. Iki tak cilik nek nyanyi ngaten kok. Nek dalang wedok iki tenan kok bebas hambatan kok. Bebas hambatan Lah iya. kok Lah, nek- saged. Ya nek lanang ki lho arep sila tumpang ngene iki ana sing grenjel nek wedok kan bebas. Wah, nggih tetep enten. Kok iso? Nek pamane dalang kakung menika menawi ngeprak kan enten sing ngewu-ngewui. Lah iya. Kadang panjenengane pun keprak los kontrol kadang muni matrus barang gak kelingan kuwi. Aku malah samar Gak aku. wijek ora aku ngono. Malah dalang dadak nggawa lato-lato barang kok iso. Nek wong wedok malah angel. Ah, iya. Sabetane mesti ora trampil kaya piyai kakung. Heeh. Sebab arek sabetan yo enek sing ngiwu-ngiwu. Ngiwi-ngiwi. Apa ka? Stand mic. Stand back. Ya kan digandolke ono kene. Ah, iya. Oh, Nek sesuk kok- nganggo clip on sedalang wedok iki ra kali-kali. Nggih. Ah iya. Ya Mbak Eka ketutuke nggon gara-gara ya. Nderekke Byung. Yo, nutuke lakon sik, engko gara-gara jangan yo. Monggo.